Maneman-manmu maneman-maneman iso mak bel kumangsaku kok alah wong kare ngambu mulya-mulyane wong urip ki nek wis iso mapan ke anak wong tuwa ki duweni kewajiban telu siji maringi asma sing apik neng putrane ngasih nama yang baik pada anaknya. Nomor loro golek ke ilmu sing bermanfaat lan barokah. Engko sing pungkasan wong tuwa kuwi nikah ke anake. Mongko anakmu ya wis sekolah. Wis. Mok wae jeneng apik. Apik. Sing mbarep ke Eko Santoso. Eko siji Santoso ki kuat. Wong nek jek di anak siji jek kuat-kuate. Nomor loro mak jenake Dwi Nglenggono. Dwi loro Nglenggono ki nedha nrimo. Anak loro alhamdulillah lanang wedok padha wae. Saya kebacut telu mak. Telu tak jenenge Wisnu. Tri Wisnu. Tri telu Wisnu wis lah anu. Mandek. Mandek. Ndek. Alhamdulillah wis duwe anak saiki cak. Sedelo mengkas kowe wis diceluk Mbah. Ngono Mbah ki dienggo tambah. Iya. Ya ta? Mergo ya tetep nambeli anak. Nembok ki tombok nek Mbah ki tambah. Ibu digawe babu, bapak kon gupa. Wis wajibe wong dadi wong tuwa rasa ngersula. Ora cilik mok gedheke bareng gedhe gegeden. Cilik mok gedheke bareng gedhe dipek wong. Ngono lho. Alhamdulillah. Jengkah mantu. Mantu aku Mas. Aku iki ampo Mas. Nyapa? Lah piye wong ya entuk jodho. Ya mantu lho entuk jodho. Calon mantumu hebat lho. Anu Mas, jare
anu kuliahane luar negeri kok biyen. Wedian tenan. Terus gondol Durjono. Durjono iki maling e. Lulus kuwi lho lulus. Sarjana e. Durjono iki pakku goblok. Sarjono. Wong nek dadi manten, nek mantu terengku manten loro-loro nenek wong kuwi kudu ngerti. Apa sebabnya kok ana manten? Apa sebabnya kok nek manten? Enek wong mantu. Oh iya. Ngarane wong mantu ora nek manten, ora nek wong mantu. Manten karo mantu beda. Nek manten iki tegese manten ki man ki teman, ten ki turu. Dadi manten lanang manten wedok golek batur turu. Lah nek mantu ki kanggone wong tuwa, ora ngeman barang sing metu. Ra ketan bondo utangan nggo nyuguhi dayu ya kuwi. Iki aku sentek 16 juta, Mas. Kuwi tak nyebar undangan tok balik ora kira-kira. Lah sing goblok kowe. Ngapa kok dadak mau sebar? Ngarep omahmu rak kali. Undangan sok neng kono ora wis ditemu dhewe-dhewe. Dadi wong karep ning kali iki ndelok oh iki nggonku, bapa. Jane bener ning kali. Oh saiki wis enake kuwi. Ben nek kurang bingung-bingung, suguhan rasa angel. Prasmanan. Banyak belum Mas. Wong teko imbuh, wong teko imbuh. Tak gawe makan jalan Mas. Makan jalan imbuh dhewe. Umpamane segone ning nggonku ya. Heeh. Ku mlaku kira-kira 3 kilo lagi njuk jalan. Jadi selalu berbuka. Makan sambil jalan. Kowe ora makan jalan, makan remek goblok. Ngombe nek kowe pengen metodeku. Piye, piye? Rasah mok sugi. Apa ki cangkir utawa mangkok? Iya, iya, iya. Cukup tuku es batu sak godor. Terus cencang ning arep lawang, soki setrup. Soki apa ki juruh. Tamu teko dilat. Tamu teko dilat, Mas. Wong nek ngopo? Nganggo gelas yo sampeyan pecah. Nek kuwi enak pedhopanmu ki. Monggo. Monggo. Malah kuwi iso entuk brang-brang 1000 utuh. Kuwi dadi rada kalong rada ora mati legi jogine. Ape Mas kuwi? Heeh. Terus kuwi sing tamu nom-nom, apa guane gudir. Akhir-akhir lah sing tuwa-tuwa marning. Waduh. Sing tuwe masuk di marning lho karepku piye? Ben berantente mung jalungan ning kene tok. Kok rumangsaku ngono. Lah kuwi anu apa ki? Manten. Manten wedok dilenggahke. Jan wis manten wedok dilungguhke, dilungguhke dekor kae. Nek wong Jawa Timur ngarani kuade. Nah. Artine kuade, kuat nampari barang segede. Kuate nampari barang segede tegese wong iki soalnya kan anak selemu, anak sing kuwato kuwat jauhan nopo beboyo sing gede ki karpe mantan lanang mantan itu pisah karo wong tua bisa mandiri mandiri itu lho ngono nek ra mandiri ya sumber kencana ya kena kena apa wiji apa Indonesia kek jenenge bis. Oh iya kalau jiri Ponorogo Jaya kuwato nyonggo barang sing bebe bar mantan ditemoke diring kembar mayang. Kembar sengarani mayang kuwi kembang. Kembange padha lanang karo lanang, manten wedok bebarengan. Padha tresnane, keterpaduan jiwa di antara jiwa jadi satu untuk menuju kebahagiaan keluarga. Kembar mayang janur ki janjan monur ki cahya cahyane cumloret pindha surya sakembaran mlereng wis mau pawihan ya kuwi candrane temanten kekalih kembar mayang digawe blenduk kuwi cita-citane temanten lanang karo temanten wedok napa nek wis bebrayen ndang blenduk ngene nah kembar mayang dipasang manuk manuk apa tuh? Tegese manuk, manten lanang gelem kelabi manten wedok syaratnya kudu wis duwe manuk. Manuk manuk ki ora tegese ora manuke manten lanang ora manuk ki dieman-eman kok katon mlenuk ngono manuk
Bebasane kaya manuk burung dara, nah. Lambang cinta kasih. Betul. Sing kakung sayap kanan, putri sayap kiri, nah. Terbang bersama untuk menuju ke perjodohan yang abadi. Betul. Nerokne manuk doro. Nah. Aja nerokne manuk jakan pitik jago. Jago. No, pitik jago greget ne. Piye, Mas? Nguber babon. Ya ra? Ya. Bar mbayar ora matur nuwun ora ngalih. Cinta angel diuber bareng wis kena tekluk ngalih. Cinta ku wegeli kuwi. Apa? Anu ora lek liye pemboke wis raruh. Ya kaya sing ngene iki kaya sedhi. Pitik babon. Kenapa kok aku ngomong wong kuwi nerokno manuk doro? Lah manuk doro ke nek sing mantek manuk lanang manuk wedok nggo anu wae menang wedok angkrem. Angkrem ndoke manuk doro mesti golek pakan dilolohke ning anake. Mula ana tembungan jinak-jinak merpati. Ngerti jinak-jinak merpati? Piye Mas Jinak? Jinak-jinak merpati iki pacarane sama mahasiswa. Wis pacarane. Alah alah, kene ya tau nom kok. Nah, sing cah mahasiswa cowok kuwi nyedaki ceweke, ya padha mahasiswane. Cedaki nang ngalih. Manuk dara ya ngono, manuk dara lanang ge nyedak mantek manuk dara wedok iki. Kruk-kruk ngalih. Ngalih, mangkring ngendok bae iki lho. Lah kuwi dhek manuk dara. Sakwise dilungguhke ana kembar mayang, ana uler-uleran. Nah. Mantek lanang kok nerokne kaya uler. Selalu gremet. Kok nek wis gremet, keri, mlebu kamar langsung arena dan juara. Takindong, kemana-mana, takindong, kemana-mana. Enak toh? Enak. Seger toh? Seger. Puas toh? Puas. Tak mateng, kemana-mana, mateng. Arep uje kowe. Kuwi manten. Manten. Manten ka, manten lanang, manten wedok. Diring. Nah. Ketemu nang nggone plengkung. Plengkung. Nek nggonku kuwi diweni jalur kuning. Ngonoke jalur kuning. Temanten wedok karo teman lanang padha sawat-sawatan. Suruh, suruh. Apa ten tegese suruh? Apa, Mas? Kesusu kepengin oleh weruh. Weruh apa, Mas? Weruh. Sing temanten kagung kepengin weruh temanten putri kok sok baline kaya manten putri pengen weruh manten wedok. Suruh diracik dadi kinang. Suruh diracik dadi kinang. Ana gambir? Heeh. Ana apu, ana mbako. Mbako. Gambir, sepira gembirane atiku sakwise kelakon bebrayan dino iki. Hebat tenan. Metik matamu, Mas. Metik matane iki picak. Sepira gambirane atimu? Apu, apu kinjet putih kae. Apu, apuranen ya wonten kelapatan para pengarak temanten sedoyo. Heeh, dadi Pak saling pangapura, mula manten rasa tresna. Yen wis kuwi, mbako. Mbako. Lah mbako ki obahe mengku. Dadi temanten iki kudu diobah. Obah yo karmu, ora yo karepku terserah. Urusane dhewe yo kaya ngono. Mbako obahe mengku. Sambung tuwa mesti ana wit gedang. Gedang. Ha. Wit gedang kuwi nek geget aja ning nggon padang. Nek ning nggon padang mara tuwa dianggep obat nyamuk. Lho, dinyakne samane wis dinyakne. Mula diweni sak bedang kuwi diarani pisang. Pisang. Dadi manten kekarone dadi tepo palu pining pagesangan. No. Jadi contoh kehidupan. Ngono. Terus ana wit wingin. Ana wit ringin sing keri bendang kepengin. Kula nek Joko nek prawan ndelok mantan mesti kemecer. Nah, sing keri bendang kepengin lambange pengayoman. Pengayoman. Yen wis ana ringin, terus ya mesti ana wit tebu. Nah, ngono. Tebu mantepe nek wis mlebu. Kira jorok kok ya. Mantepene wis mlebu ki tegese mlebu ning Bali Sumak, ngoto Bali wis. Teman-teman dengarkanlah orang hitam berbicara. Ngono, mantepene nek wis mlebu tegese ki mlebu marang rumah tangga. Rumah tangga. Ana tebu kuwi mau. Terus ana wit kan kambil kuning loro diarani cengkir. Cengkir. Nek sing sitok mececeng, sing sitok ndang mikir. Mikir. Oke.
Dari situ wis kagung medikan wis cewek jambat kesel. Nek sing sito kenceng sing sito dangdut mikir kenceng anggone rumah tangga yo mikir kebutuhan dari saben dinane. Nek cara biyen ya ta sing anu kemal jengkir cara biyen dilungguke kuade ki wetengene mesti ana dekorasi utawa diarani padi-padi. Nah, padi-padi. Kae lho sing diweni kok janur mbliyo. Yeah. Kuwi mesti ana wortel. Ana jambu. Ana tomat. Ditemplek-templekke. Ngerti ana timun. Iki war wergine. Lho, ana wergine. Ana wergine, Mas. Nek timun. Nek ana tomat. Nah, tomat. Ditoto sing nikmat. Dadi mantan iki kudu nata rasa sik supaya nikmat anggone rumah tangga. Apa jaminan nek wong bagus iso bahagia? Apa jaminan nek wong ayu iso ayem tentrem uripe urung karuan? Bedul. Saiki jamane akeh wong ayu, akeh wong bagus, leh rumah tangga yo padha pegatan. Kurang apane Cici Paramida? Nah. Kurang apane Dani Dewa? Kurang apa Manohara? Nah. Ewa yo gegeran terus. Dene rupa ireng ra sepira sing penting rasane. Rasane. Gojo wedok ki ra perlu ayu. Nah, pesek ritek, ndak ritek, elek ritek penting ambekan. Lane aku golek mantu bareng ya pati ganteng-ganteng. Ya sing penting ya ambekan kuwi. Relatif. Yen wis tomat terus ana jambu. Jambu. Sak jam-jame oleh mlebu. Mergo wis bojone. Sak jam gara PR ngono kowe. Terus nek wis enek jambu, terus nang kono ana wortel. Kuwi bahasa Belanda. Wortel. Kuwi bahasa Belanda. Wortel. Bahasa Belanda. Wortel nek wis awor pating kruntel. Kuwi manten. Lah timun, Mas, timun. Hah? Timun. Timun. Nah. Ati-ati nek enek barang sing muncul. Timun hati-hati nek enek barang sing muncul. Ya mbuh nang kono. Sok-sok ya padha esuk muncule. Oh. Wong urip kudu ngerti marang ngono. Saurunge kowe mantu kudu kuwi mula kowe engko dadi wong tuwek. Ya ngono, kudu iso ngembani. Panjenengan kang mangku karso badhe keparang aturaken Pambagi Harjo kunjuk menyan sami. Sumangga Bapak Sandirono. Apa? Hah? Apa? Roh rupamu ki gila. Wong degae kok iso. Pakeruan. Omongane kok nyuro. Suarane sing alus. Ganku enak lho ngomong ngono ki kebacut. Ki Neng Leng. Nyuwun sewu para tamu undangan kaku Maha Putra Putri. He! Monggo diundang sawetara. He! Sing he! Ngene. Andene buan. Ya jan nesu. Wis tuan rumah arep sambutan nek wis urung apa-apa yo. Sing mok kongkon calang sapa? Yo wis enek. Si iki tangga-tangga separo iki padha teparo. Teparo iki nek akeh saiki wis separo kok iso. Tangga teparo kok tangga separo. Nek ngene iki separo biasane kan akeh. Akeh-akeh. Katone Mas Pur. Wartos sinten menika manten kekalihipun sampun sedo sampun siap sampun siap kowe ngene tak rempelas sampun siap jera jejer kowe nang ngarepe kono nggurine para tamu menika togo kalih mbelung
Wis beres, Pak De. Ya wis syukur. Sampeyan mohon lho. Tegese anu tangga kanan kiri, heh? Kanan kiri kene. Apa duwe tangga omahmu andeng alas kok. Anek ketek mosok diundang. Ya nek sing kanan rene ya sing kiri iki. Kiri apa? Ini bajul tok e. Wis pokoke apa-apa diundang lah. Ya. Wis tak undang kabeh. Kabeh tak sebar. Pengrawit sinden pun perias pen, anu pengrawit perias pesinden nggih pun sedanten wis pun. Anu apa ki juru masak wis ah juru kunci barang wonten wis juru kunci nek engko asak waya-waya awakmu kaget gak iso bayar utang kokone juru kunci latihan sik nuwun sewu latihanku nek samarku ki nuwun sewu upama engko ketemu dayuh nggih ya ta nek ampek dheke grogi nggih nggih iki wong ora ketau kumpul wong aku kumpul aku ki yang ketek yo maklum lah ayo latihan jenisu ngomong sing apik asal kan wis roh ta Pak Di maksude ngomong iki nggih masyarakat ki yo ngerti ta yo saya kira mau tanu bosone ibu kok nggih pun tapi kan anu iki masyarakat e oke lah Pak Di arep muni bapak nganti baju hati-hati lho ngomong kudune tegas Pak Di yo Pak Di Sohab budeng lho Pak Di budeng iki kudune tegas Pak Di Jawa Pak Di Jawa no ya tapi wong Jawa tapi ngono lho Pak De. Kudune iki omongane kudu kasih anu keras. Dadi opo-opo ki do krungu sapa-sapa ki krungu. Tapi biasa. Terus latihan ngomong terus ganggu ki, lek ngomong kapan? Kaya iso omong dhewe. Wong ki mboyo sing njogo sopan kesempatan wong tuwa mesake. Iki pengen ngomong sabar. Inna Allah masabirun. Wong sabar kasih Allah. Ngerti? Iya, Pak Dik. Sinau. Goblok. Kecek ketitik. Ala ketara. Yo apa ora? Nggih. Ora ngerti sinau tak kenal ngerti. Ing ngarsa. Sunturaga. Ing madya. Mangkarsa. Tuturi. Handayani. Ngerti basa paham. Nggih, Pak Dik. Sekolah benjo. Nek kamu gak ngerti. Ana caraka Gata Sawala padha jayanya tak kepro gata buran minggat to nyuwun pamulyan ganggu aku sing diseneni ngene iki aku yo barang kula punangka ngomongi kok sing disalahke aku kowe ora nyapa aku ceramong foto sing ngomong kono kok benek benek iki lah ganggu karmu piye kok ora ganggu aku ya ora ganggu kene ramong kok cerewet pokoke padha meneng ae meneng meneng ya meneng ning wong e cepet-cepet bare sampeyan ya tar sembah ira iki kan ben ajur to piye jaman iki wong Jawa sawang kira ya wong Jawa nggih sopan santun ki agemane bangsa ngerti apa ora nggih tata krama ngedoke ing panyenindu wong kuwi aja nganti apa ki mungkak krama ngono duwenana sopan santun sopan santun agemane bangsa ngerti apa ora nggih kula pinangka Mungkin-mungkin sedayang sopan santun agemane bangsa Milo sakit kita nyumpah sopan santun agemane bangsa Ulo Tangke saiki sampun wonten keparingipun sasmita saking Ibu Pranata Busana bilih temanten putri sampun paripurna anggenipun ngrasuk busana keparang badhe tedhak wonten sasana palingan angrantu rawipun sirat pojo temanten kakun puspa warna samarga-marga Thank you.
monggo kalenggahaken wonten palenggahan. Sing digawe marem tenan. Nyapa? Nyapa ta, Pak Dik? Piye? Dik. Dise kaya bar-baren langsung babaran kunduran to Mas. Kundurane kok kundan trek. Ada babaran. Kala lahir ratan. Urung kok bidan. Ya ditarise anakmu semadhep mantep apa urung? Yo. Helm, Pak. Kowe iki arep mlebu ning nggone jagating muda. Ya wis ninggalake jagating perawan arep masuk jagating omah-omah sing wis tatak ya. Kudu tatak tangguh ngadepi apa ae ya. Iki, Pak. Matur karo bapake nyuwun napa? Delok apa, Bu? Apa bar dadi manten iki pakmu dipateni? Setuju, Mbak. Anakmu ayu lho dandan. Tepanono penarine ka pundi? Nuwun sewu, menika saking pundi? Ngomongi penari apa bakal rokok? Ini lho. Ini lho Bu Sri. Nek sing sitoke ketoke alus teko lho. Dene iki. Heeh. Nuwun sewu, Mbak. Takon karo Mas Sri, rasa bahasa Inggris ya. Bahasa Inggris. Bahasa kupingmu. Ya sewu. Wes, wes, wes. Sing iso ngomong iki, sing saiki tak. Sing iso piye omong iki? Kuwi tegese penari saka luar kota. Kok kaya ngono iki ta? Ira iki mantene lanang sing kon nyuwanke sapa? Nggih. Anu. Hei, iki nggih, jos pandhe. Iki mah pandhe apa mboten? Pandhe matamu kuwi. Hei, wong kembar mayang iso dipikul. Lah sing dipikul sesuk iki ae. Aja kuwi. Wonten iki tanglet sis pangge jam pinten niku. Iki bolok golongane rawana raja kok piye. Kosa wong iki jenenge apa ta iki? Iki manggo mandala. Kosa digo sing apik sing ngene kok iso dipikul. Wah, nang mikul kleru sing bener ya aku ngene iki lho. Kambune uyuh tok. Hei, sing bener ya aku. Hei, kowe malah kaya arek gedol pitik ning pasar. Niki panggil jam pinten iki? Jam pinten to? Jam setengah seprapat. Hah? Jam 10. Ben cepet dang dur ngaten lho. Jam pinten? Sedoso. Lah nek saged amun jam sedoso ta? Lho, cepet nek niki teng biasa sepuluh jam sedoso lho. Jam 6 iso cepet. Cepet ke? Iya lho. Jam pira? Jam 9. Selak nyontreng. Eh. Nek iso jam 8. Lah wis bar bareng nyontreng. Nyontreng mudin. Pilihan mudin niku. Oh. Pilihan mudin nyontreng. Eh, lah mantene lanang kocok apa piye kowe ning ndi? Lah wis siap. Ya siap sih niki kembar mayang leh beto sing sae kembar mayang diko alat nggih wah iya piye Haki, mantan wedak dok gadingin, mantan lanang kok kono, anu kono. Nuwun para tamu kakung meh putri, sampun kepareng sirat mojo, temanten kakung badhe lumarap wonten sasana pawiyahan,
sileksenan para pinisepa daping temanten sumangga karsa dumateng kadang niaga. Lamaran ki fotone manten dibiki. Lah nggih. Lah ki kok mingkem angel ki. Mangi bolo kocrok kok piye? Mripatmu ki sapa? Lah, iki nyambung kok. Lah. Ngawur. Lahire dina Minggu niku. Ngawur kuwi tukang sone. Sing masang terop dadak kok dadi manten. Ngawur. Aku sing gedhetan syukur nyandak ae pindho cantuk komunya jroning tirta. Sik Mas, Mas Joko sik. Iki jan wong sa omah kok edan kabeh. Lek ku golek subuh manggolo dhisik ra ngene. Piye? Yo pasrah kalau bojone Joko kon sing apik. Wis digawane sing remuk-remuk iki. Ora kok remuk nang dindo ki rak manten iki nang tengah. Terus lah kok iso iki sing mok gocar. Sejuwen sapa to? Manten iki nang arep. Ngene jajar-jajar. Mun jan iki mantene tesik ndredak wedi. Yo ndredak kok yo ketok mosok ngene. Masa manten wedi iso gocekan kaya anu bareng cak. Besok Agustus bawa ini ya. Apa ora latihan sik nalika semono? Jane piye? Kowe golek mantu iki kok negara ndi? Yo mung ing Astina. Ibu anake sekuni, Bu. Niki sik. Sios mboten. Sios mboten iki lho jere. Ya sida. Padung ke ragat perang-perang juta. Suwi men to. Lah suwi lah kowe kleru terus. Lah jare kenteng tengah. Lho tengah iki karepe iki gak tengah kene kowe ngurine. Dampingi sampinge ngono lho. Wangel men to. Iki ndase sing dito. Ndas ora bejalur iki nang ndase iki. Oh. Ana rejeki mburi. Mantene aja menonjol banget. Mantan wedok kono. Ke depan. Nah, kowe ndampingi. Ah, sing bakul rokok ndampingi. Kula bali kok sing bakul rokok e. Sampun para tamu kakung mbah putri. Semoga pinan sami kula sederekaken dedonga. Murih bidhalipun kunarpanipun Mbah Sandirana. Jenazah sageta dipertampi kaliyan. Nuwun sewu sajeripun menika dipun wontenaken brobok sanru. Aja nesu. Kumantena kosa pemberangkatan jenazah. Para tamu kakumya putri kula ingkang kapasran. Siang punika magepokan kalian hajatipun Bapak Sandirana kula ing kapasran pinangka panitia sepak bola ing siang menika kompetisi temanten panitia kematian temanten putrane pun almarhum Mbak Sandirana. Sampun badhe nuhoni dhawuhipun para pinisepuh kawiwaha ing kalihan punika pindha cantuka munya jroning tirta kodhok ngora. Alon tindake Sirat Kaja ngawontenaken sawat-sawatan. Halangan sedulur, manten
Manten cak. Eh, itu bakal botol. Kleng. Gak enak sih rek gede kan. Nek iso botol lho. Gak oleh su. Gak oleh. Manten putri. Dasar jauh lho iso monggo temanten kadapan tung tung. Alon temanten putri anggenipun badhe nuhoni pamundhute tiyang. Nuwun sewu. Nggih ngaku nek kersa sinten menika. Kale Mbak. Numpak tamu arep nimbang napa? Numpak. Ngaten. Kotake itu menajeng. Piye? Ngaten Pak Sandirono. Nggih. Gandeng kula menika wonten perlu kalian manten kemanten jaler. Oh, nggih. Mila kula nyuwun ngampil sekedhap. Oh, monggo. Aduh kan jamu lho. Agemanipun kirang jangkep menika. Oh, napa Pak? Mila nyuwun pamit nggih. Ketak rambut lho. Oh, kirang rapi. Nggih. Rombongan rias niki. Ora ngerti nek rombongan rias. Sekarang yo arep buwuh lho. Cek didandani sik kok susu wong buwuh. Mantane cekal polisi dalam memilih biyen piye. Duh Pak, mulane niku ya ora ngerti nek Kang Mas niku ngoten niku lho Pak, terus pripun? Layane dhuwit niku nek kirim niku menawa umum lho. Ayo. Mulane iki kok kadundhen koyo ngene iki mboten iso kok kula dudu mantan. Iki sing kira kudu. Arep Mas. Solusine pripun Mas kirim iki? Solusine piye? Lah piye kudu? Solusine sik piye pripun begitu dikirake to kan? Kirate bedol to manten niki. Sik Mas, piye? Iki piye? Piye? Lho niki kula mau dipun. Kowe iki apane? Kula niku cucuk lampah lho. Iki anggo cucuk. Daserane cucuk. Iki kula pun dicalangi lho. Dicalangi-calangi iso nyekar ngopo? Ajeng nganoke mantene niku lho. Nyekar manten. Iki rapi-rap. Ora ngerti mantene kurang sithik kok. Lah niki sido lah sido ya bayaran. Ya bayaran ya bayaran. Lho tetep piye Mas? Mbok wis karepmu. Sido apa ora? Ngene iki lho, anu jenenge gone niku Pak Sandiron anu ngene. Aku jenenge gone mawon. Niki rak sing demah wirangan. Nggih, nggih ta. Wirangane. Mantene lanang niki ditangkep Pak Sipul. Wah, polisi. Jane sipule sing ngene dhewe. Mantene lanang niku disitang Pak Sipul. Ditangkep Pak Polisi. Mergo kena narkoba. Kena narkoba. Narkoba sibar-sibar. Lah niki kowe ngomong dhewe to ngomong dhewe. Kena narkoba sibar-sibar. Nek mboten sida nggih mboten apa-apa ning bayaran kula niku bayaran malah didobeli. Sementara niki sampean gajuli sampean dadi temen yang lanang. Kok gajuli kok manten niku? Lho. Udah mantan itu ngapal eh mbok kek mantan lanang aku ya gak apa-apa ngapal akhirnya gelap tak ada dina kembali mayang yang kutu hei Pak De ojo ato aku Pak De iki mah hirungnya mekrok sirah mereka tutup luku kita bayar ngamung genutup wirang ini tamu waktu nonton kata itu ini janji loh ngomong gajuli tak loh genteni ini bayarannya genep toh tenang loh
jualan ini Pak, sementara. Sementara ben ketok enten manten. Sampeyan nggih mung dandan manten ya. Cucuk kok dandan manten. Ya nduk ya, wong nggo gajuli sedel. Engko nek bojomu wis ditarik riyen bocahe purun mboten. Gelem-gelem kuwi manut karo aku. Aku kan orang tuanya. Ya ya. Iya, mboten napa-napa timbangane wirang. Lah iya, dimawae dhewe iki. Ditemokke gelem, Mas. Didaupke. Temu barang gelem ora mboten kula mung gajuli ning ketok mawon temu menak kok engko aku wis ketemu kowe iki rasa ditemu wis diguak goblok anu ngene anggur nutup pirang kirap tok kokono nuwun sewu anu gading kirap kokono se rasa temoke kirap-kirap cucuke sapa lagi cucuke iki bet kowe iki tulung gak bisa ya ya. Cek apa kembar mayang aja. Tolong niki petane, petane. Tolong petane. Do ra gem tak rangkepe dhewe. Eh niki nggih. Kuwi kudu wong loro. Wong loro. Eh nyapa karo bapak iki tok. Iki tok. Iki tok men iki tok. Ngono nyeru masang bakul rokok utekan mbok kecok. Niki kangge digandeng mboten niki. Hah? Digandeng. Yo syarate to Mas niki nggo nutup pirang Mas nuwun sewu. Timbang Pak. Timbang Pak sanggen ana kewirangan panjenengan kula jaluk tulung ngenteni sedulur. Nggih. Ben keto apa to bengi. Gendinge napa, Pak? Heh? Gendinge napa? Gendeng. Nggih. Yo reokan. Lho. Reokan. Sindo. Tanggal-tanggal. Jenggo malah ganggu. Aku ngono gamelan ngene iki. Pengabdi seniman, Mas. Ojone kegamelan ditaku. Enek di nek montor lho juga terus alon tindak istirahat mojo temanten. Pin nangka tunggakane lampah. Alon jenyol mampah. Tumuju mring sasuk. Enggak. Monggo kalenggaken kalenggaken Mas Ido, manten dipun lenggahaken monggo. Mas Andirono badhe ngaturaken pisungsung. Gran. Dengergeng sauta wis dumateng resuk nyan sami. Wujud beksan ingkang ngalam donya awis-awis. Jajar, penggajuli, dadi mantan penggajuli. Biyen ketapa saiki ketapa? Hah?
Bisa iki ketok nyemlek. Ketok nyemlek, ketok nyemlek. Ngene lho nek panjenengan di sampean meneng mawon rasa melok-melok. Iki gara-gara anak sampean barang. Sampean iki wong kelat tanggung jawab. Syukur, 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 syukur. Syukur. Ayo ngene iki, syukur. Syukur wong telek nek syukur. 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 Antem niki, antem antem iki. Antem. Eh, eh. Kowe pusan tak antem. Ini lho, Mbak. Mbak apa? Cange kok piye? Mbak wedus wong iki. Iki sementara wong tak kon makili. Ora iso bojo kok sementara. Wes ora wes kare. Wes saiki ngene. Kowe cucuk aku gak biang. Ora bayaran ora paten. Ayo mulai. Wes ora. Susune piye? Alah ora apa-apa dikene tagih lho. Pripun iki? Eh, lah kula pripun? Engko sesuk kulan. Engko mebar ndak. Lah kula mboten bayarane. Kowe bolak kowe melak kok. Sing aku melak. Ora usah bayaran, ayo, ayo. Kowe melak ora? Eh, eh. Sesuk kulane kok bareng ya. Sing gandul iki yo pinter men. Ora iso omong kok bisu to, Mas. Walah, Nduk, kok kebangetan men. Muga-muga engko bojomu ndak mulih kok hukuman. Ngantek enek sing ngelokke kowe iki manten. Siap.